Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Summa ila hadrin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa khususan ila ila ruhi muallif hadzal kitab Muhammad Abu Bakar nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi wa fi daraini. Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waj'al ulumuhu nuran lana rabbana ftah alaina futuhal arifin bi hurmati al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-hadisul awal utawi iki hadis kang awal. An Abdillah ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Saking Abdullah bin Umar mugi-mugi ridhoi sapa Allah taala saking karone. Qala dawu sapa Abdullah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-rahimuna yarhamuhum ar-rahman. Ar-rahimuna utawi pira-pira kang welas yarhamu welas asih iku ar-rahmanu bakal melasi ing wong akeh sapa zat kang maha welas asih. Irhamu melasi sira kabeh man fil arzi ing wong kang ana ing bumi, man ing wong fil arzi kang ana ing bumi. Yarhamkum mongko bakal melasi ing sira sapa man fis sama sapa zat kang ana ing langit. Utawi pira ar-rahimuna yarhamu rahman utawi pira-pira wong kang welas asih irhamu bakal melasi ing wong akeh man sapene wong fil ardi ing dalem donya. Yarhamkum mongko bakal melasi ing sira man sapa fis samai ing zat kang ana ing langit. Jadi wahai para penyayang yang disayangi oleh zat yang maha pengasih, sayangilah siapa yang ada di bumi maka yang ada di langit akan menyayangi kalian. Wa fi muwafaqahi lan iku tetep ing dalem nyocoki hadal hadis ing dalem iki hadis hikayatun utawi cerita an Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Hikayatun cerita an Umar saka Umar radhiyallahu an. Anahu sak temene Umar kana ono sapa Umar iku fisika kil Madinati ing
fisikake ing dalem dalan-dalan al Madinah tu ing kutha Madinah. Faro'a mongko mirsani sapa Umar Sobian ing bocah cilik kana kang ono sapa kang iku tetep ing dalem kana kang iku tetep fiyadi ing dalem tangane Sobian apa usfura manuk emprit wakana yal'abu bihi wakana lan ono sapa bocah iku yal'abi dolanan sapa bocah bi kelawan manuk mau. Dadi diceritakno Umar iku mlaku ing Madinah iku tibake weruh bocah cilik kang dolenan manuk. Farohima mongko mulasi sapa Umar Farohima mongko mulasi Umar sapa Umar dalika ing mengkono usfurun manuk fastarohu mongko mundut apa Umar mongko mundut sapa Umar ing manuk nuku maksude min sobi sangka bocah cilik iku ataqahu nuli ataqahu nuli nglepasake sapa Umar ing manuk. Umar sakno manuk iku didolanan akhire manuk iku dituku manuk emprit iku dituku terus diculno. Falamma tuwafaya nalika sedo falamma tuwafa nalikane sedo sapa Umar ro'ahu mongko mirsani ing Umar jumhurun wong akeh fil manami ing dalam impen fa as'aluhu nuli takon sapa jumhur wong akeh an khalihi ing ya apa keadaane. Jadi ketika Umar iku mau sedo mongko akeh wong sing diipeni apa iku kaya-kaya takon nanggone Umar keepo keadaane ana ing kubur. Faqalu mongko dawuh sapa wong akeh ma fa'alallahu bika apa kang wis agawe sapa Allah kelawan sira. Qala ngendika sapa Umar ghafarallahu li wis nyepuro sapa Allah marang ingsun wa tajawaza anni lan ngapura sapa Allah saking ingsun. Qalu dawuh sapa wong akeh bi ayyi sayin kelawan sebab apa iku. Dadi wong akeh iku takon dalam mimpi mau bagaimana keadaan apa panjenengan. Dijawab oleh Umar sak temene Gusti Allah iku wis ngampuni lan nyepuro malah maring aku. Terus takon mana iku sebabe apa? Qalu bi aisaian kelawan sebab apa bijudika apa sebab lumone sira bijudika apa sebab apa iku lumone sira au biadlika utawa adile sira abu bijudika utawa sebab juhudi sira. Apa sebabe ngono ku mau piye kok iso diampuni ku mau iso
di sepuro mau sebabe apa krana apa iku dermawane sira utawa adile sira ta sebab judi sira kala ngendika sapa Umar lama wada'tumuni nalikane sira kabeh nyelehake sira kabeh ing ingsun fil kubri ing dalem kubur wasata wasat wasatar tumuna lan wasatar tumuni fiturabi lan nutupi sira kabeh ingsun ing dalem lebu watarok tumuni lan ninggal sira kabeh ingsun wahidan kelawan ijenan. Dadi Umar ngendika nalikane sira kabeh iku nyeleno awak dheweke kubur terus apa iku nutup kuburan iku dengan tanah ya terus meninggal kowe kabeh maring aku terus aku iki ijen fadakhala alal malakani muhibani fadakhala mongko mlebu ing atase fadakhala alaiya mongko mlebu ing atase ingsun sapa malakani malaikat loro kang medeni malakani muhibani kang medeni ya. Patakola mongko mlebu ing atase ingsun alaya ing atase ingsun malakani malaikat loro muhibani kang medeni kekarone. Fatoro akli mongko mabur apa akal ingsun watar wata'adas warta'adat mafasila lan gemeter apa pira-pira ros-rosan ingsun min hai batihima saking wibawane malaikat loro wis gayaran kabeh kan malaikat loro sing medeni wa akhozani lan ngalap sapa malaikat loro ing ingsun wajulasani lan nglungguhake sapa malaikat loro ing ingsun waroda lan karep sapa malaikat loro ayas alani ing yen to takon sapa malaikat loro ing ingsun fasami'tu mongko krungu sapa ingsun nidaan ing nidaan min hatifi swara celuk-celuk min hatifi sangka hatif swara tanpa rupa ya. Itruka abdi ninggalno sira keloro abdi ing kawula ingsun wala tuhau wafahu aja meden-medeni sira loro ing dheweke fa inna krana sak temene ingsun iku rohim tuhu wis melasi ing ingsun ing dheweke watazawastu lan ngapura ingsun anhu saking dheweke li anahu krana sak temene dheweke iku rohimah melasi usfuron li anahu krana sak temene dheweke iku rohiman wis melasi usfurun maring manuk emprit fidunya ing dalem donya farahim tuhu mongko melasi ingsun ing dalem dheweke fil ukba ing dalem akhirat. Jadi ketika Umar meninggal terus wis dikubur ditinggal ijen
iku ditekani malaikat loro sing medeni. Nah, itu karepe malaikat loro mau kepengin nakoni sapa Umar. Jadi moro-moro iku ana hatif swara tanpa rupa. Iku mau ngongkon ninggal nanggone Umar sebab apa iku mau Umar pergo amal apa ngono iku mau sebab Umar wis tahu apa menyelamatkan burung pipit sing digawa bocah cilik mau sing diceritakno mau. Mongko Allah bakal melasi marang dheweke. Jadi hikayatu ukhra utawi cerita kang liyane kana ana sapa abid ahli ibadah filil Bani Israil saking Bani Israil marra ala kutibi mirromli iku liwat sapa abid ing atase gundukan sangka pasir wakot asobalan temen-temen wis ngenani Bani Israil ing Bani Israil majaatun apa pilot apa ngono iku pilot fatamanna mongko angen-angen sapa abid fi nafsi ing dalem atine abid anha sak temene iki laukana dokikun laukana lamun ono apa pasir iku dadi glepung la asfa'atu butuni yekti bakal ngrasakake war sapa ingsun ing pira-pira weteng Bani Israil wetenge Bani Israil fa Allah taala ila nabi mongko paring wahyu sapa Allah taala marang nabi min anbiyaihim sangka nabine Bani Israil kulli fulan sak temene dawuh sira marang fulan wa sak temene Allah taala iku qad'u jibalaka wis temen-temen netepake kanggo sira minal ajri sangka ganjaran malaukana kaya perkara lamun ana apa pasir iku dakikon dadi glepung fata sodak tu mongko mulya sodako sira bihi kelawan glepung faman ruhima mongko sapa wong ruhima melasi ibadah Allah ing pira-pira kawulane Allah yarhamu wa ta'ala mongko bakal melasi ing dheweke sapa Allah taala fa in dzalika mongko sak temene dzalika mengkono kawula dzalika mengkono abdun kawula lamma rahima nalikane melasi sapa abid ibadah Allah ing pira-pira kawulane Allah bikalu kelawan dawuhe abid laukana lamun ana apa lamun laukana hadza dakikon lamun ana apa iku glepung la asfa'an nas
yekti bakal ngrasakake wareg sapa menungsa fa wajada sawaba mongko nemu sapa abid ing ganjaran kama faala kaya perkara wis kaya perkara kang wis agawe sapa abid wallahu a'lam bishawab.